Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sira Nugraha wae laruhi para pundhen dalang saknuswantara Al-Fatihah. Amin ya. Ayo ki ngonekke ki wis suwe ra tau metu. Apa? Wulan Mulut. Oh, dinggo seban jaba. Iki karyane panjenengane Abah Entus almarhum. Oh, saka Satria Laras. Iya. Ya, nalurekke sing wis ya, Mak. Iya. Kanca-kanca ya isih eling apa ora? Ya isih to ya. Oh ya. Dhisik kulino nabuhi abahe kok ya. Wulan Mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru Sajati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Aminah Aneng Mekah lahiripun ing Madinah madheg Rasul Cara Dhuwur man? Iya.
Ridho mawur mangawur purahan pengarane ngajurit gong maguru gongso gong maguru gongso tata kadya butula Purwanjriting turangga esti rekata ingkang dwaja layu kok muntir wan kula mesake karo sing ngendang lah ngapa nek ngendange tanah niku sakniki mun dugap-dugap mula nek bar ngarit ki turu malah yang-yangan nyadong dawuh man ingkang putra pundur sasana nyadong dawuh paman ingkang putra pun surta yuda nyadong dawuh paman ingkang putra pun dulma gadhe nyadong dawuh paman paman kula nyadong dawuh paman iya kotrek nggih pripun bedukan kula apa-apun sae dereng apik nganggo gejah barang elemu bedhuk lho nggih kajenge mboten ngung ngoten paman paman kula nyadong dawuh paman Satama nyadong dawuh dir wonten dawuh serta yuda kula man Durma gati kula wonten dawuh paman Citraksi Satama kula paman aja kaget wektu dina iki padha tak lumpukke. Ana ing alun-alun negara Ngastina merga bakal ana lagu gedhe. Teges bakal ana perkara gedhe ana ing praja negara Ngastina. Wah. Liripun bakal wonten perkawis ageng napa man? Dasare napa? Sampeyan ketika kaya ngoten. Iki mau lagi wae Ndatulaya Tintrim. Merga disababake Kakang Durna ingkang julung tungkul kalawan Janaka. Bapa Durna julung tungkul kalian Janaka. Heeh. Janaka ingkang duweni kekarepan ya kuwi gugat kepengin njaluk baline negara Ngastina. Merga Janaka dipaida karo garwa Madukara. Wah, wong lenang nek ora sembada ngoten niku. Terus sakniki kanane Janaka pripun? Kae kewandane isih mapan ana ing negara Ngastina. Rencanane lho. Kewandane Janaka arep dilarung ning segara. Nek ngaton Janaka pun mati man. Wis mung kariyaran. Mun ajeng kelakon perang gedhe Bratayuda, ora kok arep kelakon perang gedhe Bratayuda ki ora. Merga pancen pengangkai Kakang Durna, Janaka mati sadurunge perang gedhe Bratayuda. Terus Kurawa kadhawan napa? Lah iki mau ana tantrimane anak Prabu Baladewa. Terus arep mlayu ning negara Ngamarta ngandhake perkara iki ana ngersane para Pandhawa. Ha nggih, terus anak Prabu Baladewa tungkulen le. Gawenen ribet, gawenen cuntel, ben aja ngasi bali ning Praja negara Ngamarta. Merga ora wurunga. Nek nganti Pandhawa ngerti nek Janaka mati kelakon perang gedhe Bratayuda saiki. Terus nek wis ya wis bali ning Ngastina. Wah, nggih Man. Ngesnaken dawuh ning nuwun sewu. Nek ajeng ngrangkai kali Kakang Prabu Baladewa niki tangeh kelakone cepak wurunge. Teges cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan putong itung lintang merga Kakang Prabu Baladewa niku digdayane Rajama. Aku ki nek karo ratu kok kian swara kaya ngono ki malah rumasaku kaya ming gampang kalah. Kok gampang kalah? Coba to Janaka ki menangan. Ning kalahe karo Kakang Durna merga dijulung tungkul digoleki endane Janaka. Ngaten Man. Heeh. Wis ora saku kian perceka, ora saku kian gunem sing tanpa guna. Bakune wektu dina iki mangkat. Satama wonten dawuh, budhalan ya le ya. Oh iya, ngestaken dawuh. Ingkang pundi Man? Goleki ringane. Oh iki. Sing gaweane purunane lek gana kae. Budhalanipun. Heeh. Sing ada-ada sing apa jenenge?
engko men sing meking kae ya le ya. Kowe ngestaken dawuh. Nembang le. Enjing bidal gumara saking Astina Nagri. Kung ingkang Balakuswa Prabu sananira. Ngresarya wadalira saking Calanidhi arsa madangi jagat tuk mungup aning sapucing wukir keneng sarating surya mega lan gunung untaping Warwadawa lho Sang Bambang Asatwa ing mandhegani gelar baris sampun para nggih nyetata gelaring baris nabuh bendhe berimu nya mangkungkung. Ayo. Kang kinaryo tengara ayo Ken. Walah tak kira.
senare koyo. Blendrong. Woi. Wah. Wah. Woi. Wah. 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 Ah.
ayo. Paling ayo jo. Sidik purna cacanira mulating gegana lepasing sang adewa danu Yayi Durta wonten paring adhawuh Kaka Prabu. Patukan sing Kaka Prabu Basukarna ngawingkang rayipun Durta. Kula nyadhong dawuh. Aja kaget. Tak awe ana ing tapel wates negara Ngastina. Paring dawuh. Yayi Durta wonten timbalan. Lagi wae pun Kakang tintrim nalikane mudhun saka Ndatulaya Prajanagara ing Gajahaya jalaran wektu dina iki Paman Durna kok sajak ngowawahi adat liripun kados pundi? Ndak rasa negara Ngastina kahanane beda kalawan padatan. Bentenipun? Ya bedane Yayi Prabu Jaka Pitana nampa nawala saka Yayi Arjuna. Kalamun to Yayi Janaka kepengin gugat, kepengin njaluk baline negara Ngastina kanthi pawadan garwa Madukara oncat saka kasatriyan. Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoga ana ngersane Paman Durna. Lah kok ora mati ndugamana ora kanthi kanyana-nyana. Paman Durna lah kok teka njulung tungkul kelawan Yayi Madukara. Nganti nalika semana sirna margalayu ning Ndatulaya. Mula yen to sawang pasuryanku kok katon sungkawa iki janjane atiku tintrim aku ora nrimakake Yayi. Tantrimanipun Kaka Prabu Basukarna kadiwaran. Ning atase pendhita, kamangka pendhita mono luhur bebudene yen to sak mestine ora ana jamak lumrahing derajating Brahmana. Wani tumindak keng kaya mangkono, luwih-luwih Yayi Janaka kuwi murite Paman Durna dhewe. Ula nggih.
Oleh kula gumun kok tanpa wonten ingkang dawuh, tanpa wonten taliwara Paman Durna, Begawan Durna kados mekaten. Lah iya. Malah iki mau gandeng Koko Prabu Baladewa ngawuningani kahanan Ndatulaya kaya mangkono. Koko Prabu Baladewa nilar pasiwakan wektu dina iki tumuju ning Praja Negara Ngamarta. Wigatosipun ora kejaba mung bakal ngandhake perkara iki ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa sak kadangku Pandhawa. Lho, Yayi Karna malah ning kene to iki. Swaraning Kresna kang langkung tresnanira marang Capanon. Menika Koko Prabu Baladewa. Ya, Yayi Karna. Kula ngaturaken sembah Koko Prabu, tak tampa Yayi. Sinuwun mandura kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yayi Durta iki. Iye. Yayi Durta tak tampa ora pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Nonton inggih sampun sanget anggen kawula pundi? Tasih mapan wonten negari Ngastina Koko Prabu. Isih Yayi. Oh. Ngendikanipun badhe lumarep wonten praja negari ing Ngamarta. Iya, sekawit iya. Nanging ndak rasa kok jebul pancen kebangetan kang dadi pakartine Bapa Begawan Durna. Lirik ning atase karo anak murite dhewe kok dadi duweni tumindak sing kaya mangkono. Tegel mateni coba. Petungen Yayi. Petungen Yayi Karna. Tak ngene-ngene iki tak suwuni pamrayogane Yayi Karna kira-kira kudu kepiye? Aja mung katon sungkawa penggali Siadi Yayi Ngawangga. Kagyatri sangat pirang uri nangkul kinempet-kempet. Dosa kertaning bawana. Koko Prabu piye? Kula kinten patrapipun Bapa Durna menika sampun sanes wataking brahmana, sampun sanes wataking pendhita. Ning antasipun pendhita menika tartentu nggih kedah saged ngemong marang sapada-pada tetulung mring sapadaning titah. Nanging punapa Yayi Janaka kepengin nyuwun wangsul negari Ngastina, mbok ya tulung dene rembug sing apik kok malah di pateni menika nak mboten pantes to mboten trep. Banjur kersane Yayi Basukarna kepiye? Yayi Durta wonten timbalan. Begawan Durna digoleki. Merga tak sawang sak bubaring pasewakan iki mau. Begawan Durna ora mapan ning Praja Negara Ngastina. Mula mbok menawa ndelik. Mula tak suwun supayane Yayi Durta goleki ana ngendi Begawan Durna. Ngestakaken dawuh. Yayi Karna, wonten dawuh. Mangerti ya, janjane nggonku mlayu saka pasewakan mau ora kok aku bablas mlayu ning Praja Indraprasta kuwi ora. Nanging aku mung metu saka Ndatulaya. Capet-capen dak rungokke rembuge Yayi Karna ngrumajangi karo pakartine Begawan Durna. Lho nuwun sewu. Nggih pancen kula menika kadhawan supados nungkul paduka Koko Prabu. Lho. Yen ngono kowe arepun Kakang ki mungsuh. Lho mboten kok mengsah. Wong kula niki mboten sarujuk. Kula nyaguhi menika nggih namung kajengipun Bapa Durna menika meneng kemawon. Oh ngono iki. Nek ngono kuwi ya ora sarujuk karo pakartine Begawan Durna. Kula mboten sarujuk kok Prabu. Walah kok dadi kaya mangkene kanan Praja Negara Ngastina. Durta wonten dawuh. Wis rasa kesuwen.
Begawan Durna goleki nek ketemu pateni utang nyawa nyaur utang pati nyaur pati nyun pamit sinuwun Pandura ngati-ati aja kowe bocah cilik Durta. gancang kaya ndo mentang kaya Gendewa. Ora pangling durta iki. Raden Kartomarma apa apamu? Ngirit Kurawa segelar sepapan kok tak sawang padha pacak baris. Kowe nyegat karo Kartomarma ning tapel wates negara Ngastina. Apa apamu? Didhawuhi dening Kaka Prabu Baladewa kelawan Kaka Prabu Karna supayane goleki Begawan Durna. Lah kok aku malah ketemu karo dapurmu. Oh alah. Dadi kowe sing dadi pepalange para Sata Kurawa. Nggonku arep nungkul kelawan Prabu Baladewa. Pancen kepara nyata ayu. Yen to pancen kowe arep ngundurke, arep ngrangket kelawan Sinuwun Mandura, kowe kudu iso nglangkahi kewandane Raden Durta. Parat Babu Babarawa. Lena pangindhamu tebiak dadamu kelakonan kene marganing matimu Singalena prapteng laris Kartomarma. Wah! Wah! What? Wah! Wah!
Jar. Ha. Goteng ini kamar mandi kok ya? Lalu ngoten. Wah! Sah enggak sih? Surene urung rampung. Wah ya, sambat tawar. Kong
beli programan aku ora bakal wedi. Menteleng kaya layar to. Hot. Hot, hot. Ya. Aduh. Hot. Ah. Hot. Ya. Waduh. Ucul. Hot. Hot. Oh. Woi. Oh. Ah. Hot. Wah. Kuku karepe. Dewe. Wah, kecer. Hot. Wah, nek ora disembah sik kok ora aman. Ayo, kosek toh lho. Putung iki lho. Wah, piye nek ngono? Hot. Ah. Oh, hot. Wah. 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 Ah. Piye kok anu mah kawon man piye mungsu anak Prabu Baladewa senes mungsumu terus apa mungsuh kula Durta walah Darta Durta helm kae kok Durta helm Durta helm niku senengane enten wong parkir diuring-uring niku Durta helm. Iya. Kaisa Durta tekan kene pirangan nderek Kakang Adipati Karna. Weh, lah mau iki jare anak Prabu Karna iki ana didhawuhi supayane nungkul anak Prabu Baladewa kok malah ngewangi. Wong kana-kana iki paya member, lagi rangan mboten member di member-memberke. Prek. Wis kana mundura. Nggih, Man. Kula sumanggake. Sing maju ming kowe tok apa? Mbok, oh nggih. Lah nembe kula sing maju Durta pun ceklek awane. Uthike pun ceklek. Urung ana mang menit kok wis ceklek iki piye. Pun kula sumanggake, Man. Heeh. Sapa iki sing arep maju meneh? Pun Man mung musuhe malah tugel kok.
maine keras. Maine kasar. Dingge ngulek tugel ning jero. Astagfirullah. Kanane kaya ngene iki terus piye? Senengane kok. Lah bocah kaya. Senengane kaya dhewe. Men suwe wong tanggung ulur wektu ben ndang dadi iki ngerti ta nek aku jagongan ngene iki gek ndang cekak-ceket nyambut gawe malah ngopo. Jagongan iki nggih ngulur wektu senengane ta ora. Dursasana, kula man. Rene le maju rene le. Wah nggih. Mbok kula diringi Mang apa? PKJT rasa. Kowe iki ra cocok. Lah cocoke napa? Awak gedene semono kok PKJ. Paling ora ya panti pijet. Wah. Wow. Senian apa iki? Wah. Nyadong dawuh, Man. Maju perang le. Kowe pangeran Pati kowe Werkudarane Ngastina. Mungsuhe sinten nika? Mungsuhe Dirta. Darta kok ngewangi mriko to? Wong mau Kakang Adipati Karna niku jare saku arep ngundurke Kakang Prabu Baladewa kok malah wah utusan Durta kon ngundurke Kurawa niku arepe pripun? Ya ora samuring-muring aku ya gur manut pengarepe. Takune nek kowe tak nyambut gawe kana kek maju. Wah. Liyane riyen mawon. Kula capek kula. Bar mayang awan sahyane urung mari kok ngono. Wah lah. Sapa sing urung maju? Kula man. Sapa iki? Surtayuda. Oh iya. Maju le, nggo ngulur wektu le. Wis ra kendhau, Man. Kubak kowe. Monggo warak. Iki to carane wong Ngastina ki. Lah kok dadi tlorong-tlorongan tombak kaya ngene. Oh lah. Menungso ora tatanan ya tak balekke aku roh stok tombakmu wis entek ben. Dugap-dugap kowe warat. Kurang tak imbuinya. Padake aku ora iso ngalahke kowe. Put. Oh.
Apa benda nih? Apa ngisah? Cekku ta iki. Kudu nyambut gawe kok ora enek unine. Kurawa ki ming budalane tok. Sing ngelak. Garapane dadak teng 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 Mbasan temandang ya ming klekus. Ora ana nyatane. Cah. Iki mbayar komposer larang-larang. Iki nek do digake ringan budalan iki nek perang ki ya sing tenanan. Ben pisan-pisan ki ben menang ngono lho. Mangsaku kok tiwas gawe ringan budalan apik-apik, le latihan direwangi nganti pecah ndase. Ngger perang kok ming pun man kula kawon man apa. Ngono ki kok rumangsaku ora. Senengane kok ya sadhe kayang ngono. Sapa kae klontang-klonteng? Kuwi Peri ora ngono kuwi. Arep gembrik anake sing tembung mau piye kowe? Kelidian turut kono barang. Kakang Durna kula semanggaken Kakang. Takare mbak ya dikendalikan Cak. Nek ora tak cekel ngene engko malah sengsang. Ngapa dicekeli tak Dek Patih? Sikile sampean iki lho nuwun sewu. Oh, Dek Patih ngawe kula. Nggih Kakang Durna. Kurawa morat marit do mboten kantenan. Le nyambut gawe ora tenanan. Sing apik ming budalane tok nek perang Kurawa ora tau menang. Oh, mung sinten Dek Patih? Durta kaliyan Adipati Karna. Oh, Adipati Karna sisa ajeng kula julung tungkul. Kula tak nglepasake Kyai Sundha Manik ben mati Dek Patih. Saken Kyai Sundha Manik Sang Tapa Begawan Durna. Nalika semanten Sang Begawan Durna madosi lenane Adipati Karna. Den lepasaken tening antariksa cumlorot kebat kaya kilat kesit pindha tuatit. Lampahing Kyai Sundha Manik nalika semanten ratas mega Sang Adipati Karna duatan ngawuningani. Ing pengangkarsa damel sirnaning Adipati Karna kejangkah apa kang den sedya dening Sang Tapa Begawan Durna ngepasi dinane ngapes Sang Nerpati Karna Basusena ngener dadane kenging dayane Kyai Sundha Manik swirna mawarga layu kekitrang-kitrang Sang Tapa Begawan Durna.
sadar ora? Wong ki nek ngewangi kana-kana mesti kaya ngono. Mesti sirna margalayu, mesti tekaning mati. Sambata kowe Adiwati Karna. Sugi anjara langit, pinter anjara langit, digdaya anjara langit. Mungsuh Kyai Sundha Manik ora bakal apa-apa. Ora bakal iso nglawat kowe parat. Kok iso langsung mati. Mati, Dewati mati. Oh nggih. Biasane ngenteni entek setrume terus mati. Niki pun entek setrume niki. Dupi kula ndelepke teng dadane terus mati. Oh ngaten nggih. Wah. Kula kok malah melang-melang. Melang-melang pripun? Mengke nek kula temamake teng dadane mah terus mati mah ra sida nyambut gawe. Oh, sampean iki kok senengane kaya ngoten. Satama. Wonten dawuh. Kuandane Adipati Karna karo kuandane Janaka datekke siji, cemplungke segara. Wis tak kendhal. Kose. Pripun? Pusakaku. Oh, kejeran. Kana gawa. Wah, yahene metu bakmi. Suram diwangkara nginggen ler mangus kang layon denya ilang memanise wadananira layo komal kocam parahnya maratane oh jagat pangestu karo wayah loro jagat Yayi Durna wonten timbalan sinuwun lho lah kok dadi si Adi tawang-tawang tangis kaya mangkono nuwun pangapunten ngaturaken ketiwasan piye anggen Koko Prabu Karna majeng mengsah para sata Kurawa mboten nginten ingkang majeng wonten ing pabaratan menika Begawan Durna ora sah duna dungkap aturmu. Ora sah gagas ambune bakmi iki. Iki. Dumadakan Begawan Durna. Jos. Begawan Durna nglepasaken Kyai Sundha Manik ngener dadanipun Koko Adipati Karna. Sirna Margalayu Koko Prabu. Piye?
lan sekertaning bara iblis lanat. Begawan Durna. Apa Durna? Sampeyan tegel karo anak murid dhewe, lah kok tegel karo Yayi Adipati Karna. Hei, Sunda Manik mungsuh Ki Nenggala Barat. Mangke riyen. Ngopo? Aku tandhek ngopo? Kula kuwatos. Nae mangke paduka manjeng tartentu gisirna margalayu. Kowe ngremehke karo aku, Kowe ngembe karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ki ratu digdaya sekti kalintang jayaning perang, ratu sing ora tau mambu penantang. Lah kok mung mungsuh pendhita tuwekan kaya ngono aku ora bakal wegah. Apa mbok anggap aku bakal kalah karo Kyai Sunda Manik? Apa mbok anggap aku bakal mati ning pabratan musuh Kyai Sunda Manik? Nenggala ki digdaya tinimbang Kyai Sunda Manik. Nuwun pangapunten. Wong nyatanipun dinten apes menika mboten wonten tanggalan. Piye? Dinten apes menika mboten wonten nggih tanggalan. Tanggalan dengkulmu amoh. Koko Prabu kula aturimun Purwadasena. Perkawis menika mboten badhe rampit menawi namung kagem dipun damel duka. Saenipun matur wonten ngarsanipun para Pandhawa. Jagat pangestu karo ayah loro jagat. Durta wonten dawuh minta maaf. Woi. Babakan punapa? Aku wis nyengeni karo kowe. Wah, iya ya. Prayogane perkara sing kaya mangkene iki aku matur nursane para Pandhawa. Iye. Ancas paduka sekawit kados ngaten. Iya. Yayi Durta wonten timbalan. Yen mangkon ayo derek napa Kakang Swana nursane para Pandhawa. Monggo kula dherekaken. Larung kuandaning satya kekalih wonten sak madaning segari utawi segara. Dening Sang Rekyanapati Hari Sengkuni miwah Sang Bambang Asatama. Nalika semanten lampahira Sang Bambang Goteng benakaken kayon ingkang menika. Wanda kalih den bucal wonten telenging segara. Mulat sangganing para mina ngibarat menungsa kang bisa tata jalma para mina samyang udarasa. Kanca iki ana kuwanda. Iki ana kuwanda. Ana bathang menungsa, ana bathang menungsa. Iki wong loro isih nom-nom kok wis padha mati dibuang ning tengah segara. Mbok ya paling ora dikremasi sikik lagi dibuang. Aja utuhan kaya ngene iki rak awake dhewe dadi bingung lek arep mangan. Lah iya dadi bingung. Dadi bingung. Piye iki lek arep mangan? Piye lek arep mangan? Kusik kanca-kanca aja padha gembagah kaya mangkono. Merga iki dudu kok kuwandaning menungsa lumrah. Terus kuwandane sapa? Kuwandane sapa? Iki kuwandaning satriya tama, satra ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kowe kok ngerti? Ngerti wae sawangen.
Aku ora pangling kuwanda loro iki. Iki sing nganggo mekutha iki. Kuwandane Adipati Karna. Terus sing nganggo gelung. Iki kuwandane Panengah Pandhawa. Raden Janaka. Walah satriya to, satriya to iki. Iya. Kowe kok ngerti wae. Mergo aku nalika semana disejarahi dening Wang Pikulun Baruna. Mula kang saka kuwi kuwanda iki aja dipangan, mergo iki kuwanda darahe Ngawirya. Banjur prayogane piye? Prayogane piye? Terus Aldar manawa arep mangan apa? Wila. Plankton rak ya isih akeh. Ning jero segara kuwi panganan apa-apa ana. Prayogane ngado. Nalika semanten kuwanda kekalih ingkang wis koncatan sukma. Sang Nerpati Karna Basusena miwah Sang Raden Arjuna ingkang kantun aran wekasan eling-eling menungsa inggih nyogesang tring alam Madyapada menika kadherekaken hawa papat Supiah mutmainah amarah nyangalu amah. Nalika semanten salah kedaden kuwanda kekalih krana nepsune menungsa ya hawa papat ingkang angslup wonten sak madyaning kuwanda. Nalika semanten salah kedaden Sang Raden Arjuna dados wujud sardula miyang Sang Adipati Karna dados wujuding taksaka. Nalika semanten geger madyaning toya mlajar sangya para mina kaget nyumurupi kuwanda kekalih ingkang salin wujud dados sardula miyang taksaka kaget sangya para iwak-iwak. Wow. Wah, dalah Kakang ayo. Ayo metu saka segara Kakang. Kakang surung. Welayahi kok dugap-dugap kelelep. Bablas jengking kowe. Wolah. Klebon banyu sajake. Wis tangya wis metu banyune. Wolah dalah. Lah kok dadi awake dhewe salah kedaden mujud kaya ngene Kakang. Wolah. Kabeh iki pakartine Begawan Durna. Sing malah mateni karo ragane ya ragaku. Ya Adipati Karna nganti salah kedaden wujud kaya ngene. Wah, kowe kok dadi rupane penjaipong iki piye? Kowe ya dadi kucing dengkulmu amoh kowe. Macan kaya ngene kok ora. Kucing putih ngono kok ora. Kucing oon. Wah, la iki piye iki? Wah. Prayogane negara Ngastina digawe busabase. Piye arep gawe busabase? Wong kono ki wis akeh wong sing dudong babagan kewan langka, kewan sing dilindungi. Walah terus piye iki? Aku ya bingung. Walah negara Ngastina
digawe rusak mbuh kepiye wae seranane. Arep awake dhewe ming wujud kewan nanging awake dhewe duweni kadigdayan. Tinggalaning raga ingkang isih nyimpen wujuding daya kekuatan kasekten saka Adipati Karna karo Raden Janaka. Terus piye Kakang? Ayo nganggo jeneng. Kowe nganggo jeneng Jati Pitutur, aku tak nganggo jeneng Pitutur Jati. Negara Ngastina dijur-jur ben kapok ratune Ngastina parat. Wah! Sinuksmaya winaya ngasapi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liya playaping aluyup pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati Kakang Adipati, kowe kok nusul karo aku, Kakang? Yayi Janaka ya. Aja kaget. Merga kananku dadi kaya mangkene aku mung kari sukma. Merga aku uga dijulung tungkul dening Begawan Durna. Larah-larah iso dadi kaya mangkene. Pun Kakang dhewe ora inget. Ya mung aku nyumurupi nalikane oncat saka ragaku Dimas. Ragaku ning dadaku ana wujude Kyai Cundamanik, ndak kira Begawan Durna uga namakake Kyai Cundamanik ana ing ragaku. Ola menungsa ora tatanan keparet. Ora pantes disebut Brahmana, ora pantes disebut Nalindra. Banjur kanane awake dhewe mung kari sukma kaya ngene iki kepiye Dimas? Mongko ndak sawangku wandane awake dhewe dilarung ana ing tengahing segara. Ndak kira ora ana sing bisa ngadili kejaba Jawata. Ya para dewa ingkang minangka utusaning Gusti kang Arya Jagat. Banjur kersane si Adi, ayo ndak sawang, ndak kanthi munggah ana ing kayuwangan Ngundarantir Bawana sowan ana ngersaning Sang Mardika ngrat ya Iwang Pikulun padha wenang Kakang. Ya wis yen mangkono aku mung manut karepe si Adi Dimas.